menika nggih wah rame sanget rame banget des tunggal iki nggih ya Allah luar biasa wonten sisih ngajeng full sisih kiwa full sisih tengah full sisih wingking full Mbak Arom alhamdulillah ngaturaken wilujeng dalu selamat malam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alah katutok sing banter, Mak. Mak ya Allah le, Mak. Sampeyan wis ngantuk to, Mak? Nang pojokan kono kok ngantuk lho ya. Dereng kok jawabnya mboten semangat to, Mak. Katu bener ngono nggih. Alhamdulillah nggih sembah nuwun. Pokoke sampun ditimbali masyarakat Plosorejo. Mboten kata lupa dengan kehormatan Kepala Desa ugi sedaya perangkatipun. Panitia-panitia acara sedekah bumi menika sing sampun ngono ya Jin ya. Paring-paring. Paring-paring sambutan. Niki kira-kira niki tahun depan nimbali ketoprak malih napa mboten, Bu? Bu. Karek Pak Inggi. Karek Pak Inggi ya Jin ya. Karek Pak Inggi ro. Karek Mbak Inggi ya, Mbak Inggi niki sisih pundi nggih. Mugi-mugi saged pinanggihan mulai kali Mas Ren mriki Mbak Inggi. Nggih. Dengane seger waras danipun selamat sing ditanggap ya selamat senanggap. Rezekine wong Plosorejo muga-muga luwe-luwe. Amin. Anggenipun usaha lancar. Anggenipun tani nggih lancar, subur makmur. Pokoke bumine dadi desa sing maju. Ora maju nganune ning maju pembangunane. Oke, ayo aja kasih hiburan langsung sasut gitu aja nggih. Wonten pamuyutan apa mboten? Pak Bas malam terakhir Pak Bas dugi mriki? Nggih gak kanthi sesuk. Lho sesuk nang Rembang kok ya Allah Iki 4 hari jatahane Rembang Pak, bakale Pak. Walah, 4 hari. Iki kan 2 sesuk, sasi wingi nganti tanggal 4 dadi 6. Alhamdulillah, sing saka Sulang iki mau ya rawuh Sulang Rembang. Kok ora kanthi sampai sesuk. Mas-masmu yang dari Puncak Wangi sendiri disapa-sapa. Iya, dari Puncak Wangi, dari Juana. Plosorejo yang punya kawasan sing dalu pemuda-pemuda nih saka Lumbung Mas, saka Omah iku ro. Saka puluhan. Tanggal piro men? Oh, saka puluhan. Tanggal pira? 6. Tanggal 6 ya. Oke, ya. Mbak Bila badhe ngersake tembang saking pemuda dan saking panitia saka yang ibu-ibu, monggo. Langsung mawon. Diaturi napa niki masuk langsung malam terakhir ya. Aja toro niku kok jajing rada engko ae. Apa nggih Bu, sik ya. Aku ana ngono iki. Sik. Perlu. Ana rempelu. Dalem. Nyermol kali manis dek siji tok. Kira-kira ro. Oh ngono ya wis nek aneh siji ya tak kasih siji. Gara-gara kok nggo biru-biru ya sampeyan biru-biru. Marai abangku rong garing mau. Ra apa-apa iki ben ngundang kancane. Nyermol monggo diaturi nggih sebagai tembang pamundutan saking Bu Wong nggih. Iki menawa Pak Wong nggih rawuh. Nggih Pak Wong sugeng dalu. Apa neh? Iya. Bu rawuh. Pak Bayan. Bu Bayan. Pak Care. Bu Cak. Kak Bure, Bu Care. Ya, monggo. Ya lagi nonton streaming juga bareng WM Lighting Exotic yang dari kawasan Kudus, Pasukan Langit. Iboy, Andre, Aswati, Lido, ya dari kawasan Longgong juga. Jakena, Mas Beta. halo Mas Sogo. Nalika netra ketemu rasa dari Dumbace. ora koso kasenduk asih minangka sore Yang di atas sana. Nusoto Soteng anak. Cinta sejauh tanpa rasa.
sudah kasih bunga-bunga sosnya tembangin ya remol langsung tak diaturi. langsung tak puter kayak YouTube begitu tak pilih ngono nggih. Iki bapake kok jumeneng niki Gede karep. jenengan kok gadah karep nang koyo yo Ket koyo mau ora. kok kadang kok rasan-rasan terus ngoten lho. Jenengan ngrasani kula, Pak. Nggih, Mbak Ru kok wayune ngono mesti. Iya. Ayo eling aja kemenyek lho ya, eling lho ya. Gini. Anak wis Joko wis melok ngeprok lho ya. Ya, aja banter ya. Ya wes, ada permintaan lagi atau tidak? Tidak. Konco-konco mas-mas ini minta lagu apa enggak? Engko nek lagi pol-polan tak tutup lagi gebruduk Iya kayak ndek sore ya Rom ya. Biasanya seperti itu. Oh, dangdutan mau ngono ya, Cin ya. Wah, gebruduk tenan aku nganti bingung, Mang. Ha, mungkin iki mas-mas sisih niki saking pundi niki, Saking mriki piyambak, ngersake tembang mboten. Ayo Langsung apa? Gak ndungu Rom iku paling gak ndungu aku. Gak patah krungu aku. Ayo gak Iki ndungu, pas Mas. putih-putih kok, putih-putih kok, Dos. Putih-putih kok. Mas putih. Jagongan dhewe kok Rom. Ya wes aturan tembang sanes. Apa Sanes. permintaannya? Tangise sarangan. Tangis sarangan. Yuk Mas Hari di program lagunya ada Sarangan. Jenenge santai kurang nyanyi kok wis nangis. Walah. Urung apa-apa wis milih. Malah Apane sing milih Rom? jare nangis. Oh, lae milih. Lah mau kira. Ya men. Malah iki malah wis ngantuk iki piye le, Cong. Monggo tangis sarangan duda-duda bareng apa? Apa Jin? Ana apa Joni? Lagunya Joni. Oh iya. Muni Joni mah kudu acing. Ya. Yuk. Sudahlah John, yang lalu biarlah berlalu ya Jen ya. Yang belum? Ayo baleni neh. Karo aku maksudnya. Ojo dong. Monggo, tangise. Tangise apa tangise? Tangise. Kok tak ngising? Joni ki terae kok iso ayo deh. Bocah kok semono kurune yo. Terae cuwili. Yang punya kenangan di sarangan ya sabar ya John. Yang sabar ya John. Oh enggak, ya maaf nek ngono John. Spesialnya Andre. Iya, sehat. Apa Andrew? Zimbek. Sarangan kang PL. dadi saksi. Nalikane jaman semono.
alah kalon rek. Alah Mas aku nendur kok lagi mbok toke to Mas. Wis dadi iki dadi. Dek iki asine lah ya melu nesu perkara wetenge lesu. Waduh ngeliye kabeh iki. Mangane metu pas mbane nganu munggah. Iya. Kok nek mbok iku mbane medun segane entek. Mire. Pesalto apa ora ro? Sing ape salto sapa? Lho kok ancang-ancang ro. Alah kok ya senengan nganu apa jenenge senengan wong kene kok. Mangan nyuruh mau salto. Iya Rom ya. Sampun nggih yang punya tangis sesarangan, yuk dilanjut saja hiburannya sayang karena tidak ada permintaan karena sudah tawa-tawa tapi tidak ada yang minta ya sudah. Ya apa? Yuk. Malam terakhir. Yuk Mas Hari malam terakhir Mas Hari. Oh jajing wewe, sing ngeteri udah suwi cili. Akhirnya mana tempe goreng. Iku turan di sore aja ya. Iwak nila. Nilane isih ora nilane. Bisa akeh. Iya seneng aku loh. Ana Nila, ana Nisa, ana Bambang bareng. Pak Bambang anu RS. Malam ini malam terakhir bagi kita Ketara nek les bedek kok. untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Esok aku Mau melayu nek tiba ke sandung. akan pergi lama kembali. Ku harapkan agar engkau sabar menanti.
Wis Mas, lagune sewu akeh Mas. Yo lomo heram to Mas. Aku nang kene ora patek lomo, sampean lomo ning Ki aku Mas. entuk rong. Entuk apa sayang? Saking Mas sing gemoy. Iki Mas sing ngemon. Teteh sing tresno. Oh Mas Zen. Menika, Iya. nggih. Mas Zen sing nyuwun, nggih. Mas Zen. Biasanya nambang piyambak. Nggih, mangke. Apa kok hahe-hahe? Birunya cinta kita berdua. Ana apa? Apa? Iya monggo. Ini kayak ini loh Mas. Ya umumnya gitu loh ya. Iya ini dulu dong. Saiki yuk ketoprak ana panjere mosok lagu gak. Nggih yuk monggo dikasih Teteh sing tresno Mas Zen biasa nyanyi sendiri. Aku mbak sawer gedang. seneng deh sesok bantu. Ora gedang iku mah aku kerupuk. Ya monggo Mas Zen mau nyanyi Dek. Oh iya. Teteh sing tresno. Iya. Saka Cak Wangi dhewe iki bolo dhewe iki bolo semua ya.
sekali wonten tetes ing tresno. Ibaratnya senadyan mung sak tetes to sayang. Ya iso dadi bayi. Ya ta Rom. Senadyan mung sak tetes, upamane ki sak tetes ki diibaratna awak dhewe senadyan mung ketemune mung sepisan kalih masyarakat Plosorejo iki sudah dadi tamba kangeni kanggo saben dinane sapa ngerti bar ditimbali nang kene suatu kapan masyarakatnya ada acara apa saja tasyakuran hitana mantena terus kematian gak ya dia? Tidak dong, tidak terus dong. acara kabumi nanggape Wahyu Manggolo pokoknya pirang-pirang tahun nanggap Manggolo terus insya Allah asal gratisan Motor, mobil Alphard Bose, Yora Pajero, Boten Ledek, sanes apa? Mbak Indah hai Iya gelem aku gelem. ya wes yuk dilanjut nggih permintaannya ada apa? Belum ada yuk Mbak Yesila kau nyanyi sayang Mbak Blonde iki bos kecil iki putranya Pak Mogol iki kau nyanyi iki sing cuantik dewe sing muanis dewe sing endel dewe iki lagunya iki masih ada Deno mau sayang Deno iya Mas Ari langsung diatur sama Deno bu halo bu niki jenengan budget tidak pundi bu bu ajeng tidak pundi lho bu walah ketoprak euro bar mah tinggal mulai Ya Allah, tatanan gratis jangan ke susu mulai bu, saya sok tandur tapi ya. Walah, PK siji iki terae kok iso. PK-nya apa foto mas? Penyanyi ketoprak maksudnya. Wes dan. Gak situ, ayo Deno.
pemanasan, pendinginan ada dong. Permisi, Anang. Shoot me. Perkenalkan, saya adalah CEO yang menyamar menjadi penyanyi kedobrak malam hari ini. Lihat lagunya saya Ragai. CEO. Belajar. Ayo dong.
gagah banget iku. Iya, pokoknya wis angger nonton ning ngarep panggung wis kudune nyawer. Ngono ya, Cin. Wis resiko iku. Lagi ibu-ibu ada ora, Cin? Beda rom. Terakhir iki mami karo papa iki Iya. memberi contoh yang baik. Karena nong ini kan lagi bernyanyi iki ya wonten ketoprak acara sedekah bumi. Nggih. Jadi muga-muga menjadi contoh yang baik para pemuda-pemuda. Iya juga Bapak Ibu semua yang ada di sini. Ono apa iki kok koyo dara mak keplok. Ada yang bilang dan tak goyang. Lanjut saja ya. Lanjut. Ben semakin wonten gadis Kalimantan Mas Ari. Niki sunan saking sistem mriki njek wau Nggih, nggih. Ya monggo langsung dikasih gadis manis Kalimantan cus. Iya, goyang meneh ya Mas ya, adik-adike ya ben gayeng ya. Pokoknya iki ngeramekke desamu ya cus. Senyanyi sudem. Penting senyanyi sudem ya. Kepo. Urusan wong tuwa iki kok iso. Arung daun. Bukti apa biar sungguh mempesona. Apa ulun jadi jatuh cinta. Apa-apa pada pandangan pertama. Kapankah kita berjumpa? Senyum tipis namun asing, pria manis Kalimantan. Maulah ulun berkesan sepanjang malam. Senyum manis berkesan, pria manis Kalimantan. Maulah ulun terbayang-bayang. Yang sungguh mempesona. Apa ulun jadi jatuh cinta. Apa-apa pada pandangan pertama. Kakak apa kapankah kita berjumpa? Tipis nan menawan, pria manis Kalimantan. Maulah ulun terkesan sepanjang malam. Senyum manis nan rupawan, pria manis Kalimantan. Maulah ulun terbayang-bayang. Yang sungguh mempesona. Apa ulun jadi jatuh cinta. Apa-apa pada pandangan pertama. Kapankah kita berjumpa?
Bruto. Kak I love you Bruto kayak mang mending ngono I lho. love you for you. Oh,